Bismillahirrahmanirrahim. Inna hadana bil Mustafa Muhammadin sallallahu alaihi wasallam wa ala alihi wa ashabihi wa azwajihi wa dhurriyyatihi wa dhurriyyatihi wa imam Abi Zakaria ya bin Syaraful Nawawi ila yaumil qiyamah wa ala alihi wa dhimnikum wa dhimni amri wa dhimni amrikum sya'ulillahul Fatihah. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Arrahmanir rahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Al-Ashir. Kalau bukan ini, sudah satu. Bismillahirrahmanirrahim. Riyadhus Shalihin. Al-Ashiru utawi kang kaping 10. Iku an Ibni Abbasin saking Ibni Abbas radhiyallahu anhu. Ke-10 dari bab tentang apa ini? Gak apa-apa, muhafadzah al-amru bil muhafadzah ala sunnah. Kalau ngucap sapa Ibni Abbas, koma jumeneng ngadeg, nanti ngadeg. Bila ing dalam sertane kita. Sapa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bimau idzoten kelawan ditutur. Nabi ngajar terus ngeki mau itu. Ya kan nak mriki nggih. Biasanya mubalek Pak Yai ini nak jatuh dengan berdiri. Faqala lalu dawuh sapa Nabi. Ya ayyuhan nasu ya ayyuhan nas. Dawuhe ngadeg. Nabi ngendika ngeten. Ya ayyuhan nas para manungsa. Innakum saduhune sira kabeh iku mahsyuruna den giring sapa sira kabeh. Iku mahsyuruna digiring sapa sira kabeh ila wahi ta'ala maring Allah Ta'ala. Ila wahi maring Allah Ta'ala hari maha luhur sapa Allah. Jadi kandhake sesuk sampeyan kabeh sira-sira kabeh iki bakal digiring. Digiring ya disowanke ning Gusti Allah. Kufatan hale mlaku mondok kuwi mlaku nyongkon. Nah, mondok iki ra ngerti jenengan. Kufatan hale mlaku nyongkon, mlaku ora nggawa sandal. Berarti kalau nyampe sesuk tangi sawa kubur ning masyam, kuwi ora ono sandalan, apa meneh kok sing sepatunan. Kabeh yo napa nyongkon. Padahal nak santri wis biasa nyongkon. Jangan Jumatan lho, panase koyo ngono lho wingi gumun. Kuat nyongkon. Nek jajal itu bal-balan akeh ori akeh watu kowe wani nyongkon. Bener nang latihan. Wong sesuk wong yang sami di sowan Gusti Allah dengan keadaan apa nyongkon. Termasuk amalan Syekh Abdul Qadir itu ternyata dia nak pelaku ora sah. Ya, kalau berumur itu, kalau jadi anaknya benar kuat, mbak aku loh. Konsekuensi itu orang gue sadar bahwa misalkan kayak melakukan perjalanan, saya benar kuat yo, sikil sadar kalau akhirnya dua sisa padahal bukan saya kayak sana itu tentang di mata benar kuat. Ya boleh terus lere dia boleh dilihat. Sadar nih, mata bawah nih, nanti pas mau jadi bawah, melecet dan itu dia melopok, kan gitu kita yang melopok dan kuat. Nah besok jadi nanti saya untuk nyongkor jos, karena besok kalau nyasami yosowan tingkasani Gusti Allah,
ora ana sing sepatunan. Maksudnya napa? Ora ana bedane wong pangkat karo rakyat. Pejabat karo rakyat ora bedane. Nah, pejabat kan biasanya nggawa sepatu. Nah, rakyat biasa ora sepatunan. Maksudnya ngoten. Terus urutan hale udah. Nih, ojo mikir. Besok kok udung, wah hilang udung. Nah ini saiki udung yang jelas kabeh mbak-mbak, ya. Tapi sesuk udung kabeh, kaya umi ya udung, sampean udung. Sapa-sapa kaya Pak Yai ya udung, biduan ya udung. Kabeh besok nyokot tur udung. Ora sambayangke, ora kober ndelok ngene wong. Delok ngene kongsone gedhe apa cilik. Sak mikir ngono. Pergone napa? Mikir rupeke retosone ning akhirat. Orang dalam keadaan mau menghadapi bahaya itu ora ono sing mikir ndeloki koyo ngono. Kang Alfi rasa mikir aku lah sesuk tak mintek. Ora ono nek kene yo asik ya toh. Nah, Kang Fikar karo Mbak-mbak muda yo. Nek ndeloki mentolong ya kan yo. Tutupi, nah tutupi tangane tapi ngenten kae. Oke. Kami kan tutupi mripate, iki Mi, kula siap ngono nyirpan tapi kok ngene. Tutupi kok ngene. Ya tunggal nggih. Nah saiki ana wong isih urip ya berarti ana grenge, ana syahwate. Tapi sesuk ning akhirat jenengan ora wong udo ora kober ndeloki gone wong liya. Perdo napa? Mikir awake dhewe, mikir keselamatan diri sendiri. Wis nyokor udo ditambah hurlan. Hale napa nak salah ngrusukan ki apa jenenge? Muncul apa? Kulo apa nek? Kulo bener. Lah Mbak sing sunat itu Mbak sing ije ketutup. Nah, ngoten niku sesuk ki balik neh nang balik Joko meneh kemane ya. Bulan hale durung sunat. Apa bahasane bener ya? Kuluwen. Nah, konoke jo ono helme. Sing ono tuh oke, tutupan sing ae sing cilik ya muncul kaya lugu. Dereng nonton sing nonton ya mriku. Kok nonton apa dereng? Dereng. Saya sekejap ya. Keadaannya apa tadi? Nyokor, udo, karo sing lanang, ya manunge malek kaya malek kaya durung sunat. Kalau bedanya kok ora kena sunat ya urung. Beda lho Mbak. Yang wikan ono beda. Ya, ini dileng-eleng. Kalau besok ini jangan saat ini dunia orang sambandake apa ya? Membanggakan diri terlalu berlebihan. Besok ini baliknya koyok gaji meneh. Jangan bayi dia lain keprol udah beli. Sesok sowan ning Gusti Allah ya udah beli. Karena koyok keterangan badak nangawiti kita awala holgen ing dalem dadekake nuidu kang janjiake sapa ingsun ing man wajan kelawan janji alena ing atase kita inna sedurunge kita iku kunna ana sapa kita iku fa'ilina padha agawe kabeh. Lha tuh padane kula nyasami yo sesuk sowan balik kaya bocah cilik. Al-Anbiya 1:03. Ala eleng-eleng. Wa inna awalal khalaiqi lan sak temene awale pira-pira makhluk yuksa kang den sandangi sapa awal. Yuksa kang den sandangi sapa awal yaumal kiamati ing dalem dina kiamat iku Ibrahim Nabi Ibrahim. Niki sesuk utuh kabeh. Sing pertama sesuk sing diparingi kelambi niku Nabi Ibrahim. Jadi awet Adam nanti seluruh manusia
udo kabeh. Sesuk sing bakale dikeki sandangan dikeki kelambi pertama sinten? Nabi Ibrahim. Ala eleng-eleng wa innahu la satune kelakuan saiku obane inna iku sayu jauh bakal den tekaake sapa birijal lan pira-pira wong lanang min ummati saking umat ingsun min ummati saking umat ingsun kayu kudu nuliden ambahake kayu kudu nuliden ambahake sapa birijal data shimali dalam arah kiwo kiwo ini simbol ora apik berarti simbole neraka. Sebagian umat orang surga kabeh ana sing sebagian diwehke catetan amale disapati nganggo tangan kiwo. Nah kiwo iki simbol elek. Makanya sing apik-apik niku kon nganggo tangan nganggo tangan tengah, kecuali sing ngecel, ngerti ngecel? Nah, itu pengecualian. Sing apik-apik iku simbole kanan, nak sing elek simbole kiwa. Kanan niku simbol swarga, kiwa simbol neraka. Makanya iki santri agame jenengan kuwi diati-ati gelem-gelem. Jenengan kuwi nak ngulungke mbok menehke ning kancane, mbok menehke ning gurune, aja ngagem tangan. Aja ngagem tangan kiwa, boten sopan. Nyombak nggo tangan kiwa. Apa meneh kok ngeke gurune monggo mi, kok monggo Pak, monggo Bu kok tangan kiwa. Ampun. Nggih. Mungkin kadang kan jenengan ora lagi kok ngulunge apa yo tangan yo. Lah ketuane darurat tangane jenengan nyekeli sesuatu sing nak mbok colke dadi rusak dadi tiba. Mbah maaf ya. Nah, maaf. Iki jenenge sepele tapi ini menunjukkan jenengan duwe akhlak napa ora. Nggih, jangan dibiasakan minta tolong atau memberikan sesuatu pakai tangan kiri. Mergo tangan kiri utawa kiwa itu simbol kejelekan. Bismillahirrahmanirrahim. Pak aku nuli ngucap sapa ingsun, ya Rabbi do pangeran ingsun. Ashabi ayrijalun iku ashabi. Ayrijalun tegese utawi pira-pira wong lanang iku ashabi pira-pira kanca ingsun. Ya Allah, sebule kancaku kae kok nampani nganggo tangan tangan. Itu sudah bisa diprediksi, bisa dideloki. Bejo kok ciloko itu dilihat dari apa? Kegiatan nampani buku tata nama, gawa tangan tangan, nopo tangan kiwa. Payu kalu nulis dan ucapake. Payu kalu nulis dan ucapake. Kang dapat tadi semakin sih. Ini kok, jangan nyemak bareng sih, mana gede. Payu kalu nuli dan ucapake kundinan. Apa inna kasetuhune siro, iku lantadri orang ngerti sapa siro, ma ing perkara ahdasu kang nyari sapa siro. Ahdasu kang nyari sapa siro, badaka ing dalem sawise siro. Kadang niku sepeninggal orang tua, sepeninggal nabi, sepeninggal pemimpin, kadang wong sing maune apik iso dadi elek. Kadang anak ketumben wong tua apik, tapi begitu wong tua mati, kadang anak dadi akeh sing napa wilot wegah salat. Iku kathah. Ya jek ana pakne, jek ana makne wedi. Kon sholat, tapi wong tuane mati. Nah, sak pirang-pirang sing maleh jomo murtad. Bismillahirrahmanirrahim. Fa'aqulu nuli ngucap sapa ingsun kama kaya perkara kala kang dawuh kang ngucap sapa al-abdu kawula as-sholihu kang saleh. Wa kuntulan ana sapa ingsun. Wa kuntulan ana sapa ingsun alaihim ing atase rijal
iku syahidan kaya wong kang hadir, iku syahidan wong kang hadir. Madumtu ing dalam selagine langgeng sapa ingsun fihim ing dalam rijal, fihim ing dalam rijal ila qaulihi maring dawe Allah Al-Azizul Hakimu ya ayat Al-Azizu Al-Hakimu. Al-Azizu kang maha menang, Al-Hakimu kang maha bijaksana. Al-Maidah 117-118. Kayu kalu nurujen ucapake limaring ingsun apa innahum setuhune rijal iku lam yazalu ora lebar-lebar sapa rijal iku murtadina padha murtad utawa padha metu saka agama sapa rijal iku murtadina padha metu utawa bali metu saka agama ala aqobihim ing atase pira-pira tungkake rijal. Tungkak itu ya maksudnya tungkak itu kan kaki, tungkak itu buri. Nah berarti akob itu setelahnya. Banyak orang-orang kaum yang ditinggal Nabi itu balik murtad. Mundu farokta awet sangking misai siro, mundu farokta awet sangking misai siro belum ing rijal muntafakun dan sepakati opo alaihi hadis. Hulan utawi maksudnya utawa artinya hulan iku ghairu mahtunina tegese ora piro-piro wong kang sunat. Itu ghairu mahtunina piro-piro wong kang ora sunat. Al-hati asyara utawi kang kaping 11 iku an Abi Sa'id dan saking Abi Sa'id Abdullah bin Mughaffal ya Abdullah bin Mughaffal radhiyallahu an. Kala ngucap sapa Abi Sa'id nahanya kan berarti melarang sapa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam anil khadfi sangking balangane krikil. Balang kerikil itu balang go kerikil utawa nyetel ke kerikil. Nyetel kan jenenge apa? Kalau setel itu jenenge apa? Hah? Jenenge apa? Nyetil ke. Nah, anil harfi saking nyetil ke utawa balang ke kerikil. Nah, balang kan ngenten. Sing setilan ngoten iku nang jenenge apa? Nyetil ke ya. Nah, anil harfi ditulis bahasa tulisan Jawa. Anil harfi saking nyentil ke kerikil. Kayak setinan ngoten iku lho. Yang gede ngeten ya. Iya. Nah, di sini harfi. Balang tapi nganggone kerikil. Nah, kapane ngoten. Wa qala lan dawuh sapa Nabi, innahu satune khoda. Balang kok kerikil ki watu cilik, nak gedhi watu, nak cilik kerikil. Iku layak turu ora bisa mateni apa khatfu aswaida ing berburu. Maksudnya jenengan nak berburu aja nggawa watu cilik, aja krunguki nggawa watu cilik ampun ya. Mergone kerikil ki ora iso natoni, ora iso mateni, paling ning dalem. Termasuk niku napa? Blendring, tapi blendring. Blendring iki bahasa Indonesia napa? Ketapel. Termasuk jenengan berburu misalkan ana manuk utawa ana apa kok jenengan nganggo ketapel di blendring mboten pareng. Blendring itu kan nganggone sami to? Nggih, sanggone watu cilik termasuk yang dikiaskan dengan balang nyetel watu itu nganggo napa ketapel. Mboten pareng dengan nak berburu utawa matane kewan kok dibalang. Walayan kaulan aswaida ing beburun walayang kaulan orang natoni apa al-hadfa. Kira-kira iki ora iso natoni. Nggih, ora iso mateni, ora iso natoni al-adwa ing musuh. Tapi yo ora tenan, ora iso mateni tapi minimal kain. Nanti istilah kain lah. Oh, saking kebal ngoten nggih, kain.
Coba ini tahu ke blendering, tahu kena blendering apa mboten? Contohnya nak blendering ngambil di mereka ini loro pundi. Contohnya di loro di blending. Wa innahu lasaduni khadam. Dipakai aja tentang sopan. Dan hobi masya. Wa innahu lasaduni khadam iku yaqau. Yuplak utawa membutakan. Iku yaqau. Apa? Iki lho. Mripate dadi apa jenenge? Istilahnya apa? Misalkan mripat ana napa niku blending mripate dadi napa? Cuplok apa? Apa lain orang ya kan buta lah. Kalau baik iku yaqau membutakan al-aina ing mripat. Orang natoni, orang iso mateni, orang natoni tapi kan apa? Iso dadeke mripat buta. Wa yaksiru lan mecah apa al-khadam asina ing untu. Blendring kok ana untumu, merimis terus kena watu. Untune rampal. Misalkan kok mripatmu pas pelolong melek ngono kok terus kena watu. Yo mripate iso buta. Mutafakun dan sepakati apa alaihi hadis wa fi riwayat lan iku ing dalem riwayat anna qoriban utawi sak temene kerabat yo dulur terjat ibni muwaffal kedue ibni muwaffal iku khadafa balang nganggo watu cilik utawa kerikil balang kerikil tani ingsun ka ing sira anna Rasulullah ing setuhune Rasulullah sallallahu alaihi wasallam iku naha nyegah sapa nabi anu sampe khadam summa nuli baleni sira sampai tak kuat jadi bukan nabi ora seneng bukan jadi dibaleni wae maksudnya ngoten difu balang prikil sapa sira wes ngono. Ora ngene dikandani kok isih dilakoni wae akhire la ukalimu ora bakal ngomong sapa ingsun ka ing sira abadan ing dalem selawase sing ngandani jengkel akhire dilengke makane nek jenengan wis kaset dilengke wong-wong dilengke gurumu aja malah seneng. Itu tanda berarti orang yang biasa ngateke awakmu sudah tidak peduli. Ojo malah seneng, dengan dilengke wong tua malah seneng, dilengke guru malah seneng. Menang itu berarti tanda sudah tidak peduli. Asani asyara utawi kang kaping 12 iku waan Abis bin Rabi'ah tasaning Abis bin Rabi'ah. Kala ngucap sapa Abis itu sapa ingsun Umar bin Khattab ing Umar bin Khattab radhiyallahu an yuqbilu hale nyucup sapa Umar nyucup ngambung nyucup ngerti ra nyucup iki ngambung tapi gunake bibir al-hajaro ing watu yakni ngarepake sapa Abis al-aswada ing hajar aswad maksudnya Umar ngambung hajar aswad waya kulu lan ngucap sapa Umar iki tau ngambung hajar aswad padahal manggone ning ngendi ning Ka'bah lan ngucap karo ngucap ngecuk hajar aswad kok karo ngucap ini setuhune ingsun iku aklamu ngerti sapa ingsun anaka ing setuhune sira iku hajarun watu ya Allah dilus-lus kuwi ngambung ngene koyok ngene lho watu kowe kok kon ngambung ngambung hajar aswad jaminane suwarga trimo watu yo iku itu sapa ingsun Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Dia bilang ngambung hajar aswad tapi bermain tuh. Umpama nabi kok ora ngambung hajar aswad
Prek, kalau bahasanya saya ini, aku ora arep ngambung hajar aswad. Yuko biru hale nucuk sapa nabi. Yuko biru hale nucuk sapa nabi ka ing sira. Makok baltu monggo ora nucuk sapa ingsun. Jadi niki ampun salah paham. Ngomong haji sing gawe rebutan trimo arep ngambung hajar aswad. Padahal Nabi temriki nonton iki ya, tapi umat kamu maidu. Umpama iki sing kongkon ora Kanjeng Nabi aku pegah. Trimo waktu wae kongkon ngambung. Daripada ngambung waktu ya enak ngambung bojo ya. Makanya ngambung bojo kaya ngambung hajar aswad. Wallahu a'lam bishawab.